Sugeng rawuh ing Paukuhan Tamanan pabrik. sawwijining dusun ingkang nggahi sejarah dawa, Lestari nganti dumugi jaman sepunika. Paduguhan Tamanan pabrik gadha penduduk em jiwa. Inggih punika tigang atus sangang tiyang lanang, rongpul pitu tiang estri. Kandhi Jembar wilayah, 1 sewu, telungpul sekawan meter perse2. Asmo Tamanan pabrik dipun dipunpendet saking peninggalan pabrik gula zaman kolonial, ingkang nate jumeneng lan nglantarake kemajuan ing padukuhan meika. Sanadjan pabrik sampun Suwe botten wonten pun Ponttaseju jumeneng minangka prakssesan sejarah. menikot menika didegani yang ingkang rukun migunani lan sah junjung gotong royong sakedap sawise wonten kabar seripah warga sami rawuh ngediani pitulungan para bapak-bapak gotong royong ngusung kursi masang tendolannya pakai papan pemakaman para ibu-ibu remen nulungi nyiapake daharan kagem suguhan tamu-tamu ingkang rawuh ing padukuhan tamanan pabrik wonten umbul ingkang tasih asri lan lestari mata air menika dados berkah kangge warga saged kangge adus panglipuran lan ngreksa kesehatan Nyadran punika tradisi leluhur ingkang tansah dilestarekake dening warga padukuhan tamanan pabrik minangka wujud penghormatan dumatang leluhur serta dedongo no supados tansah pinaringan berkah lan tentrem Senajan dusun menika kagayut kalian sejarah nanging ugi ngadahi potensi ageng warga ngrembakaken pertanian usaha cilik lan industri kreatif ingkang ndadosaken dusun tansah maju padukuhan tamanan pabrik punika papan ingkang tentreng wargani pun tan sah guyu bangun sesambetan kekerabatan ingkang jiat lan kekeluargaan ingkang mantep lapangan menika asring dipungina agen kangge olahraga, Saben dinten para muda dolanan ballan, San senamung olahraga, warga ugi asring gelar senam bebarenngan supados, badan sehat lan bugar. Salian saking papan olahraga. Lapangan menika ugi saged dipunsewa kang acara ageng. Saben tahun, pasar malam nggem lapangan menika, dados papan rekreasi kangge warga saku pengge. Lapangan punika dados aset berharga padukuhan. Warga sami rukun jagilan ngrawat supados tansah resik lan saget dipun ginakake kangge generasi sak banjure. Lapangan tamanan pabrik papan ingkang gadah ewan manfaat saking olahraga, rekreasi dumugi acara ageng mugi-mugi tansah lestari lan ndadosaken warga tlangkung guyub rukun. Kamanan pabrik Dusun ingkang boten namung nyimpen sejarah nanging ugi ndadosaken inspirasi soko peninggalan jaman biyen warga tansah nyambut damel ngadepi masa depan kanthi pangarep-arep anyar